Bathoke emang kurep ra. Ha iki. Lah ngopo lah aku tekon. Apa? Aki piye kudu tak jelaske. Ini dia. Yang bikin hidupku semakin semangat. Aku mung perkara-perkara bathok mengkurep kok semangat. Ah kan wis ora iso nggo ngemis nek kurep. Bathoke sapa sing mengkurep? Bathoke sapa ti? Lah apa? Aku wae. Kok aku lho. Enggak usah ditutup-tutupi. Tutupi. Bathok siapa kah itu? Saya nggak punya bathok. Aku tiwas mempeng lemu bayangke. Mempeng kecilik. Bayangannya nggak boleh gitu ya. Betul itu. Jangan nakal. Sudah tua jangan nakal ya. Enggak, cuma rewel aja. Iya. Napa itu? Musuh iki ana terus ya jawabnya. Ayo cah pinter kok. Kok suwe-suwe kaya berbes mili to kowe. Lah guyu terus ki lho maneh. Oh, aja disengkake. Sengak kene. Iki kemarau. Nek rendeng ra apa-apa gek banjir, ada. Terus. Apa maksudnya? Ora iso wong kono ya ora edong wong aku ya kur ngawur kok. Bre Mas, wis 20.000 urung. Weh, Wis 20.000 urung. 20.000. apa nih? Streamingnya kuwi. Urung Kok ya. dikabari kok tahu. Agak 24. Pira? 22.000. 22.000. Iya. Engko tak tambahane. Duwe apa? Duwe tak ciduke nganggo bathok. Angung remarang bendara. Oh, saiki wis mulai lukir lho Tin gitu. Napa? Ana di Asko Pak Tumi ana. Pak Tumi. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh. Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Boleh kok apa-apa transfer teng rekeninge Pak Seno. Yes. Enggak aku nek ndono terus. Lah yang kok tak jukuke terus tak keke kowe. Ama mbek dicatat Tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang nggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 yuta. 2 yuta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kuwi dalange. lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal kuwi larang lho.